Boleh angkat tangan yang malam hari ini masih sakit hati, mana orangnya? Sing selora hati ndi wonge? Wah, Yang jomblo mana yang jomblo? Oh ternyata banyak juga. Oke, lagu selanjutnya dari After Sign ada Buruh CLD. Hello. Nyambut gawe kepontang panting atine demi kowe, aku mau kuro COD apa dayaku sing mosok kae. Kurang opo aku sayang sliramu, wis tak upayane nyambut gawe esok sore, senajan monggo sepeleke muga aku tak oleh hatine. Yen wis mantep atimu, wis tak gawe
sing tak rasani. Loro ning ati sak tenane ning burimu aja remuk ning dodoku esem kuwi amo nutu